dina biru menjaga pengantin sarimbit wonten ing Riklendahan. Ing pagedunganipun kembar mayang punika kagunganipun Gustipun pinanggih wonten ing upacara didungan bapa katening kinanhanipun ing ngarsa sungkulan agung enggalo cepat turuning iji dadi inggih menika ingkang putra panggan Goro Kadang wonten upacara ibu inggih para pinasepuh para sesepuh ingkang sami nggih Mas Bimokaya kene sampeyan nyambut gawe rinten lawan dalu diwehne di saking Artoreja nggih pasemon demi lan ini pun anladosi pengantin sarimbit putri Dimas boten dipun keparengaken hangagem cenelo boten dipun keparengaken hangagem cenelo utawi setakne disandekne Mbak sampean sandekne pun terus senggol modal dalam niku upacara sumur lan panjenengan sedaya putus sarengan keluarga agung